Mijil saking setinggil hamunan lakuning rata kencana wanci bangun rahina wanci bangun rena surya kang mijil saking bumi tumungu-mungu warsa madangi jagat om Pamoy Paman Sengkuni ingkang putra Banjar Jungut pun dursa sana nungsung pertolan niki ning kabar napa paman ingkang putra dursa sana nungsung perto paman Sengkuni kula Bandung ngerti Paman Haryo kula Bandung sung werta werti Paman ingkang putra Jayajatra nungsung utawa nungsung sing sabar nggih men sabar ngeten menika alek-alek kula uga kadang nek kon napi gak iso kadang ampun dipadai kalau satrio nganto mriku mboten men
Ingat niki watak wantune Kulawa. Dulu kula niku napi malah gak wangun. Ingat niki wangune Kulawa niku ben. Dadi sampe dadi patih. Ngesuwi dumateng sedaya para alek-alek Kulawa niku kudu sing sabar. Nek sampeyan gak sabar, oh darah tinggi, Ben. Ingaten menika apa kagawene Kulawa nek ngadep wong tuwa tanpa duwe unggah-ungguh Kang Mas Dulu Sosro ingaten menika. Dandang Sumyang Dirwanji. Redi mari pun mati kan. Ingaten menika watawatun mula golek kon tiru. Satrio-satrio ngamatos sing alus-alus ora iso. Watake menungso iku dhewe-dhewe. Ha iya. Aku yo ngerti ya. Nek kowe iki brangasane aku yo dong. Anjen watakmu kaya ngono kuwi. Sing jeneng watuk iso tambah. Ini nek watak ora iso tekan esuk kowe modal ya ngono kuwi. Nggih, Pak. Lah gede iso sampeyan ngerti. Pun ngendika ning ngabal napa niki? Hingga puter dilmu gadi musule to kok ten. Dursa semondon ngoten dawuh. Lan kabeh para anak-anakku kurung-kurung. Durma gadi dun ngoten dawuh. Tak omong yo nggih. Sing dirembuk ana Stinggil Binatrata marang Raka Manggir Duryudana. Nampa gawe ping 3. Iso kuat lenggahe dapar ngencana tinggalane Sang Tapa Begawan Palasara lan iso nulake treng ratu sesuk sakedhak turune Rakamu Anggir Duryudana nanging seranane kudu iso gayuh lugraning dewa wahyuning ratu ya Wahyu Kanarendra. Oh ngoten Mas. Niku pun apik niku ateges dewa niku tresna kali Koko Prabu Duryudana. Lah kok iso matur tresna. Ha iki napa gawe ping dewa? Dewa niku nek gak tresna gak paling gaib ngoten niku, Mas. Niku kelasane dewa Koko Prabu Duryudana ben kon prihatin ngoten. Mergo dadi ratu niku gak gampang, Mas. Tenan. Dadi tetunggiling kala kawulan niku gak gampang. Dadi wakile kawulan niku gak gampang. Kudu gelem dadi batune wong cilik ngoten lho men. Aja duwe dadi wakile latu kaya sampeyan iku wakile kula ndungedhak ngedil-dilke kurang bojane ngeluk badane wong cilik ku gak bener ngoten. Tenan men. Dadi tetunggiling kala kula niku gak mau disanggo enteng wiwi latu. Iso dadi latu niku sing dijungi wong cilik. Ngoten niku, Mas. Dadi aja ngedak ngedil-dilke dadi latu ngoten. Contone sapa? Latu Ndolowati. Latu Manduran pundi-pundi niku sing milih wong cilik dadi latu niku. Nek tanpa wong cilik gak iso dadi latu. Mula aja tegelan karo wong cilik. Aja mukti kok anci-anci silih wong cilik niku gak bener, Mas. Lah nek latu tanpa wong cilik gak iso dadi latu. Ngoten. Latu tanpa kawula jeneng latune sinten to piye? Nek kawula tanpa latu, kawulane Gusti Sipul Bodowati. Ngoten niku, Mas. Dadi kudu sing ngakali kan dadi latu wis jaman sakniki niku nek wani tegel karo wong cilik, oh tenan. Lah bakal suwe dadi latu demo tenan niku, Mas. Kula kudu ngati-ati. Kula mangsane dadi latu sing nyoblos kuwi wong cilik ngoten niku, Mas. Iya, mengkono nggih. Ha terus niku, Mas. Banjur Raka Manggir Duryudana ngersaki Guh Petikel karo pendhita saka Tanah Sabrang. Pendhita saking Tanah Sabrang iki saka Pertapan Giri Kencana. Lah kok tekan kene mergo nglakoni tapa ngrami. Tetulung karo sapa wae sepi ing pamrih rame ing gawe. Oh, ngeten terus ngiguhake supaya Raka Manggir Duryudana iso napa wahyu nang kudu nglakoni apa utawa kudu nglakoni prihatin gagangake nggedhekake panembah marang Gusti pun cocok niku cocok niku ten niku Mas keprit biklungguan
kepengin disembah-sembah, kepengin disubyo-subyo polongku kula. Niku kudu gelem prihatin. Dadi latur juga gampang. Kudu gelem prihatin. Ben oleh wahyu, ben ketrima uripe ngoten. Nek kok wahyu niku trima uripe men. Tenan niku. Sing jeneng kepintal iso iso disinau. Tenan niku. Nek kabejan gak iso disinau. Lah supaya bejo uripe niku kudu kanggonan wahyu. Mongko nek golek wahyu niku yo angel tenan. Kudu prihatin ana palibasan sapa wong sing kepengin ora kudu gelem lakoni apa citaka sapa wong sing kepengin mukti kudu gelem mati ora ana man gak ana wong kepengin uripe kok petengkleng ku gak ana kudu gelem prihatin ngoten mula sampeyan ngandani kula kudu sing mentes ngoten niku kaya atur kula niki lah iya angge ngoten niku atau pripun Bi yen nganggo slono prihatin nganggo slono telak broto raka manggil drudra ora bakal kuat mengko sajenge urip durung tau nglakoni tapa lah iku eleke terus aku matur sisan gawene iso gawe wong sing tanpa dadak nglakoni prihatin gak ana niku gak ana wong ketemu niku angel manangel tenan iki kok pinter kaya simpan gak ketrima tenan niku kangelan. Lah nek trima niku sing angel. Lah pengen gawe kok gak gelem prihatin tangelan mun teman men. Bandu sing iguki Begawan Durwacana. Selanane kudu mateni siji. Semar. Loro Janaka ping 3 Kresna. Weh, niku dudu pendhita niku penjajah niku. Lah terus banjur Raka Manggir Baladewa krungu apa sing dadi atur Gandura Wacana sakemah ninggal tinggal Binaturata. Bangke niku pun jelas niku adine dilasane dipateni. Lah iya. Lah niki kula piyambak nek kula ngadi kula dipateni yo gak klimo ngoten. Ya ngaten geger sing Binaturata kan geger. Waduh. Waya iki. Nek tanpa Koko Prabu Baladewa gak kuat golong Astina ngoten. Lah terus dawuh anak Prabu Duryudana marang kowe kabeh supaya kowe nututi Anggir Baladewa. Yen wis ketututan dipewo kanthi apik supaya manunggal marang para kurangi dipewo kanthi apik kok ora gelem kudu sembadani bonggo kudu dirampungi. Waduh, kelas belet niku. Sing ngajeng kali Koko Prabu Baladewa sinten ngoten ae. Lah kula kudu mati pun gila kok kudu ngangge tangan njero bathuk sampe wonten pundi ngoten. Aku malah bathuk-bathuk ke aku iki dawuhe Raka Manggil Duryudana. Ha nek kowe trimo gak mangkat yakin iki. Pun monggo. Trimo gak melu-melu urusan iki. Lah ngangge tangan kok tangane Koko Prabu Baladewa ngono ku yo kepiye ngoten. Aku tak tau karo kabeh anak-anakku Kurawa. Kira-kira sapa sing wani ngrangket astane anak Prabu Baladewa. Yen iso ngrangket astane Anggir Baladewa, kowe bakal nampa kekocah saka rakamu Anggir Duryudana. Kurawa sapa sing wani ngrangket astane Koko Prabu Baladewa. Lah kok ngenyet iki? Anak-anakku Kurawa aku tak takon karo kowe kabeh. Sapa sing wani ngrangket tangane anak Prabu Baladewa? Kamu distraksi jangan ngono kae. Kowe guyu ming ora tulus kelair batin. Wani bae maju. Ora min guyang, guyu kuwi pancen wani maju-maju. Oh tenang, bakal mundak, pangaku mundak bayarmu. Cuma kahang rasa sumber lindu bumi
kok malah melotot katrok kowe. Nanti mama maju. Gua iki bareng beguru iki saja. Wani ngraket astane anak Prabu Baladewa. Wani. Yen pancen wani kowe nututi Angger Baladewa. Cilik dirangket tangane gedhe lebih paku jarak. Bakal mundak pangatmu, mundak bayarmu, kowe bakal mukti Mbah Udara Nyokrawati dadi kadang ratu. Wadak. Lenggah ingin sekitar petok mah kaya pitik iki kok Prabu Baladewa kula raket tangan lenggah cacacan kan parang contoh bocah menang-menang ning nyatane ngentasi gawe kuwi kok kaya ngomong tok ning ora iso ngentasi gawe kaya citraksika mbak-mbak mecicil kaya ngono ae ayo delon wani ngrangket asane Angger Baladewa kaya kono contoh kaya ngono ae tampo oh malah mapan turu kae to kok nyambut kayak malah mapan turu sini-sini rancaan kayak tau kayak tulung orang Bali kayak citraksi kan cengengesan ini kongkoran kok citraksi teman pun niki kalah cacat menang cacat lenggah sedikit cemengke kok Prabu Baladewa perlu tututane mangke kula sing matur Mas oh iya yen pancen pinter nggon matur anak Prabu Baladewa sumanunggal marang kabeh para-para wis tak kendhawan
Sigra mangrakiting nawang sasongko macarana cekenya kangge narya momong kangge narya momong momong salira tunggal wata bumi kang kwingsir ora bakal mangling iki anak lanang Wisata nyusul marang wong atuamu iki ingkang putra ngomong bareng kula ngaturaken sungkem ya tantu Wisata saka pundi saking kraton Mandura tekan kene sapa sing dawuh karo kowe Kanjeng Ibu Irawati kepiye dawuh ibumu karo kowe supados ingkang putra nungkur dhateng Kanjeng Rama amargi linggaripun Kanjeng Rama Kanjeng Ibu boten sekica rasipun kados ninggalare boten sapinggiring jurang melang-melang rasipun kuwatos yen wonten bebaya ing nempuh dhateng potku Kanjeng Rama Dewaji Wisata boten dawuh mergo ibumu anggone tresna karo bapakmu lair lan batin tulus lair lan batine wong tuamu bakal nampa pacoban ibumu krasa mekaten lho sing jeneng tresna purna ana sing tresna mergo saka bagus rupane ana sing tresna mergo saka tumpuaning bondo ana sing tresna suci lair terus sing batin tresna mergo saka bagus rupane sesuk wis ora bagus ora bakal tresna meneh tresna mergo saka tumpuaning bondo sesuk wis ora gablek apa-apa ora bakal tresna meneh lah sing kanggo conto kaya ibu tresna lair lan batin ngerti yen bapakmu bakal nampa pacoban Rama kepiye sejatosipun wonten bebaya napa Rama tak kandhani bapakmu nampa undangan supaya angestring pepanggihan agung mesti nggil binatwa negara Wastina mekaten Rama mergo pamanmu Nyai Prabu Duryudana kuwi nampa kaiping dewa bisa ngenake treng ratu lan kuat lenggah dampar kenca nanging serane kudu iso gayuh nugraing dewa wahyu ning kanarendran ya wahyu ratu mekaten lajeng despun ya lajeng Purma kaget sawise tekan sedhi Winatrata ngestina ana pendhita saka tanah Sabrang pendhita saking tanah Sabrang ya sing peparab Begawan Durawacana dheweke nglakoni tapa ngrami bantu karo sapa wae sing kerepotan lah bakal bantu marang Nyai Kurupati ngiguhake kepiye carane nggayuh wahyu akeh-akeh apa sing dadi ngendikae Durawacana aku mung sumareng mergo pancen carane nggayuh wahyu kudu nganggo bratin mergo pamanmu Nyai Kurupati ora bakat banjur dipasrahke karo Durawacana kepiye carane oleh wahyu sing tanpa dadak nglakoni bratin mekaten kasebatan apa sing dadi panjang gayuh wahyu sing tanpa dadak ngobrati nanging kudu nganggo banten kudu nganggo urban menungso siji Semar kudu mati ping pindhone Janaka tekane pati sing ping telune Yayi Kresna kudu tekane mati wis cukup iki lho apa ana gayuh wahyu kok dadak nganggo kurban mati menungso ya ora kalah-kali pendhita saka tanah Sabrang tangeh lampung mekaten Rama arep picak mripate kupinge krungu arep budhek kupinge mripate weruh yen aku iki sedulur tuwa Kresna pancen aku ninggal sedikit Winatrata ora pati-pati aku bali nang negara Sira yen Durawacana cilik durung minggat gedhe modar geger Sri Winatrata kae kudu pendhita ning penjajah
aku percaya negara Ngastina bisa tentrem nanging yen Durawacana minggat saka negara Ngastina sing tak kuwatir iki yen nganti kedlarung-darung Durawacana cumandha ana negara Ngastina gawe pengaruh karo kawula sing tak ngerti dodok saling nomor dadi apa negara Ngastina. Lajeng saya bukan Ciromo, aku pancen muncati saka Sri Binatrata. Aku arep madul ana ngarsane para kadangku Pandhawa. Aku arep madul ana ngarsane Pamanu Kresna. Supaya Durawacana minggat gedhe modal dalan. Malah sampun ngaten. Gandeng Pang Prabu Kresna badhe dipun pitenah ageng badhe dipejahi kula putri makarmu. Kula badhe nyobi sepinten kaditanipun begahan Durawacana. Kula dereng marem yen dereng saged ngajar Durawacana. Mangseng ronanggono ora bakal pangling iki wisata ya Kartomangu tanpa basa tanpa ngaji karo wong tuwa barat ora patut banget ngajine ya jutusan ora ngajine ya jutusan ngendi sing jenenge Begawan Durawacana kon ketok nang ngarepan wani nengake kati monggo bakal ngucap rasani sedane Paman Prabu Bathara ngendi Durawacana aku durung marem yen durung iso ngajar Begawan Durawacana pendhita sing saka tanah Sabrang wis ora bareng kowe kelakon ngepo koncane Rama Begawan Durawacana yen cilik iso ngalahke Kartomangu dene iso ngrumpati bangkeku aja ming wis maju ayo aku kerumbutan ora tinggal lenggang colong mlayu gembelun dasmu barat watekan aji jaya kawijaya manos sastra jenderal tupangsu ono rapati tebak dari kamu bablas nyamuk aja ingat lawan aku kadeng siramu